Halo Lur, salam budaya ketemu mana dengan Bagong. Bagong ini murid SMP kan gitu dah. Oh, ditunjukkan dengan seragamnya. Dia pakai sepatu hitam, kaos kaki putih, celananya biru, sabuk tertib Pak, murid sing tertib ngene iki. Oh, seragamnya ya putih, pakai berdasi biru. Tulisannya iki BT beda SMP ya. Anggota topine ya biru putih ini tertib Bagongnya tertib loh dari bawah ke atas sih sampai ke atas seragamnya komplit lengkap ya bocah murid sing tertib Pak Lur lho pada gaya mbiyah-mbiyah Bagong ora mbiyah-mbiyah ora kaya bocah sing murid kono kae mbiyah-mbiyah ora tertib seragame nek arep mangkat iki kok omah dienggo tekan dalan ketemu koncone ayo dolan wae bolos wae piye ora usah sekolah iki lho aku duwe rokok ayo rokok-rokokan sik ora klepu sedot sebul klepu ngono kae wah rokok wis dadi ra sekolah wis bolos meneh wis bolos iki bolos meneh wah kapan ngene iki aku sekolah lulus kapan iki sekolah lulus niki jak kanca bolos jak kanca ketemu kanca bolos ora mlebu sekolah waduh wis Bagong wis ora kokro padahal cita-citaku lho sapa ngerti aku wis tergantung jarine gantungan cita-citamu setinggi langit wis tak gantung lho cita-citaku setinggi langit. Aku wingi munggah neng gendeng, cita-citaku tak tulis nang dhuwur gendeng, lha ta. Jarine kurang dhuwur, Gong. Oh, langite dhuwur kok anggur genteng. Wah, kurang dhuwur. Ya wis, tak umbulke layangan, cita-citaku tak tulis nang layangan ngono kuwi. Jarine cek kurang dhuwur, Gong. Layangan kuwi cek kurang dhuwur, cek ana sing luwih dhuwur neh montor abur dhuwur. Aku ya tuku jaluk bapakku, Pak, aku arep numpak montor abur, arep dolan. Numpak montor abur, nyet dolan nang ndi? Numpak montor abur tikete ra murah, ra 1.000 2.000 ngono kuwi. Kowe kok bocah sembrono arep numpak montor abur kuwi arep nyandi. Ora, Pak, aku arep nggantungkan cita-citaku setinggi langit. Jare montor mabur kuwi lewati langit, Mbak. Nah, ben cita-citaku tercapai, terkabulkan tak gantungan setinggi langit, Pak. Lho, kowe ngono kuwi sing entuk ide kaya ngono kuwi kok ngendi? Ki Lurah Semar Badrono ya kaget nek aku arep numpak montor mabur menggantungan cita-citaku setinggi langit. Oh alah. Nah, bareng aku duwe ide lho. Wah, duwe ide karo Ki Lurah Semar Badrono ya aku langsung numpak montor abur lho. Tuku tiket ngono ae numpak montor abur. Lah montor abur wis munggah. Lah kok mudhun meneh lho. Munggah meneh. Wah, munggah meneh. Wis munggah terus. Lah kok aku mbuka pintu lho. Aku arep metu. Wah, lah kok terdeteksi nang kono alarm muni ngono. Waduh, ya apa iki? Langsung ada pramugarinya mendekatiku. Pramugari yang cantik jelita sekali lur. Walah, jan ayu ra ketulungan lur. Pramugarine ana kaya ayu tenan. Nah terus piye? Lah terus aku ya ditakoni karo Mbak Pramugari. "Maaf Mas Bagong, ada apa? Mau kemana? Kok ini membuka pintu keluar yang menyebabkan alarm kami berbunyi?" Aduh, bagaimana Mas Bagong? Oh, aku jawab, aku mau kencing. Loh, lah kencing kan di situ sudah ada toilet, kok kencing mau keluar ya bagaimana? Nanti nak hujan air kencing gimana? Orang-orang yang berada di bawah kan ya kasihan. Waduh, ngono kuwi. Nah, terus aku ora oleh, jane aku arep penggantungan cita-citaku. Aku ya jujur terusan. Aku Mbak ini menuliskan cita-citaku ini sudah tak tuliskan di secari kertas ini. Aku mau menggantungannya setinggi langit di atas ini pesawat terbang ini nang dhuwure montor mabur iki ben engko
Cita-citaku terkabul. Terkabul apa terkabur? Ngono kuwi. Wis terkabur kuwi cita-citane. Cita-citane Bagong pinter sekolah arep dadi presiden. Sapa ngerti ya lur ya. Ora nek sing ngerti. Mari teman-teman, sedulur iki bukan hanya wayang sekedar wayang ya. Bagong iki pitutur, sekolah ya sing sregep, sinaune sing tenanan, gantungan cita-citamu setinggi langit. Ngono kuwi ya. Wong tuwa sing nyambut gawe dienggo biaya sekolah ya ora kursi tik, ora istilahnya orang tua yang bekerja itu ora mbiyen-mbiyen kerjane ya tenanan menghasilkan uang dienggo mencukupi kebutuhan keluarga, dienggo mencukupi kebutuhan sekolah. Lah kok kowe do mbiyen-mbiyen sekolahe dong. Sekolah do ora tenanan iki piye? Memprihatinkan. Ngono kuwi tek gunung tek. Iki pituture Bagong meneh. Sekolah do sregep. Bagong pengen dadi cita-citane Bagong pengen dadi presiden lur. Dongake wae ya lur ya. Sapa ngerti popok lan berukmu keli. Lho kok tekan popok lan beruk iki piye iki? Sapa ngerti Gusti ngijabahi apa kang dadi dongane Bagong. Bagong dadi presiden ora ana sing ngerti. Ya, kita berusaha. Tuhan yang menentukan, Gusti Allah yang menentukan. Kita berusaha dan berdoa. Umat itu hanya berusaha dan berdoa. Gusti Allah yang menentukan. Gitu lur ya. Ketemu karo Bagong sing ganteng dhewe ya aja lali lur. Ganteng Bagong iki murid SMP. Engko nek ketemu Bagong nang pinggir dalan ngono sakanen. "Halo Gong, piye kabare Gong?" ngono. "How are you today?" "I'm fine. And you?" "Fine, thanks. You?" "Not well." Waduh, kok not well piye? Nggih. Hatur nuwun ya lur ya. Salam budaya untuk kita semua.